Ono pilihan liya welas isun disio-sio saiki riko demen nyang isun mergo sing ono maning saya suwi isun kerasa dadi tambel butuhe riko omong riko welas nyang isun mergo sing ono maning wis entek kopine wis kari kedoy manis kanggo uwong sepone isun hang mondong pengen katon paran demeni wong liyan lelese welas isun mergo sing ono maning ono pilihan liya welas isun disio-sio saiki riko demen nyang isun mergo sing ono maning saya suwi isun kerasa dadi tambel butuhe riko omong riko welas nyang isun mergo sing ono maning wis entek kopine wis kari kedoy manis kanggo uwong sepone isun hang mondong pengen katon paran demeni wong liyan lelese welas isun mergo sing ono maning wis entek kopine wis kari kedoy manis kanggo uwong sepone isun hang mondong pengen katon paran demeni wong liyan lelese welas isun mergo sing ono maning mergo sing ono maning mergo sing ono